Heeh. Nek ker apa-apa. Ora nek kebablasan. Mon memajeng kon keruk janor koneng rati wah bocah ora spirakno suarane lho. Iya ta Pak De. Heeh, wah jan. Alhamdulillah ini berkat banyak pelajaran salah satunya ten panggungnya Pak De Jumbo. Nggih. Ya ora jane. Ya Kamu itu iya loh. terbentuk wiwit dari Swargi Seno Nugroho itu Ya benar. sudah kelihatan bocah isuk mesti arep dadi bintang tamu. Wah, ternyata betul. Nah, kebetulan kesempatannya teng ini Pak Jumbo, teng dalang-dalang yang lain wis pokoknya kula nggih reman banget ketemu Pak Jumbo, suwe mboten ketemu brengose tekan lambe. Tekan apa? Koyo arep dipangan. Kowe urung tau kesroget brengos kok. Wes bojoku ya brewok. Tak cukur ki Bune Dani ra entuk. Lah napa to? Tak resiki ngono iki Bune Dani ra entuk. Lah ora apa-apa ben apa? Apa Ibune Dani ra entuk aja, nggo keri-keri. Lah iya ben ala keri. Kembali baik madari Nduk Ting, dalam Pak De. kemarin adik saya itu masuk angin. Hah? Basan kakang nih mayang ning kene iki terus sehat iki, terus nonton iki. Sing pundi? Itu adik saya itu. Oh itu adik panjenengan, kok cantik sekali. Oh, wong sing kakang ini bagus kok iki. Lah wong langit. Dora terima wiyoga. Mula kowe iki nek arep kepengin ayu ku dadi adikku. Lah masa? Lah nek niku ayu to. Sedulure aku ki corak-corake ngono kae. Lho nek ayu, lah nek kula nurun jenengan ayu malah blai. Maksudnya kowe iki nek dadi corak karo aku, iki malah dadi saya ayu. Diono. Nyatane iki lho aku cerak karo sampean apa enggak ngene. Beh, dipeleki wae. Pasirna Ting. Nyapa to wong nyanyi kok celak-celuk. Ora kowe iki nek nembang kok aja merem. Lah ya jenenge emang hanya. Merem tinggal lu penonton piye, Jal? Ya wis tak tuti penontonnya aku ider. Panas. Penjiwaane apik. Dadi kaya piye kan lho. Dinamika, Pak. Heeh, wah luar biasa. Panas ojan lengaling sayang. Biyen ora tau ngene iki lho. Pripun? Nggih urung di bojo ora tau ngene iki lho. Loh, panas ora tau ngono lho. Kuwi jenenge improvisasi di dalam panggung, di atas panggung. Hah? Ya ngono kuwi improvisasine. Oh, ngono ya.